Wong wedok melarat wong lanang iso nerima. Tapi nek wong lanang melarat, wong wedok minggat. Muni ora tak pincok kupengmu. Wong lanang kuwi bekerja keras bukane nguber donya. Tapi dekne tau disepelekne pas ora duwe apa-apa. Wong wedok prinsipe aja mandang donya, aja mandang rupa. Sing penting bojomu iso nrimo dirimu lan iso nrimo kekuranganmu. Elinga, urip ning donya kabeh dilairke uda. Nanging nasibe manusa pancen beda-beda. Menungsa isane mung ngupaya ndonga lan kerja. Ngono wae kadang urung iso mulya. Akeh wong lanang sing wani rekoso kanggo bahagiakno wong sing ditresno. Ngono wae kadang bojo disamber wong liya gara-gara gemerlape donya. Ijo-ijo wae kecipir, nek abang kuwi wae rambutan. Wong lanang liya ora usah dipikir, sing penting bojomu wenehi perhatian.